Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mahasiswa ingkang kula tresnani. Video niki mangke badhe ngrembak perkawis tugas ingkang sampun kempalaken minggu kepengker. Menika tugas memahami aplikasi e-gamelan ingkang damel perkelian kerawitan setunggal semester menika. Saksamunipun kula amati tugas kelas A, B, C, sedaya mahasiswa sampun paham, sampun ngertos cara ngginakaken aplikasi e-gamelan. Ning ketingali wonten program alis supados suwanten ingkang medal saking aplikasi e-gamelan menika saged dipun peringatkan langkung sekecok. Ait menopo, sak perangan mahasiswa menika dereng saged program suwanten ingkang medal saking aplikasi e-gamelan menika basis pada saged medal. Ait menopo, menawi bas menika mboten medal, audio bas menika mboten medal, otomatis instrumen kendang bem, kendang gede bem, mereka mboten medal. Lajeng selentem, umpami medal mereka kedik, mboten santer, mboten banter. Lajeng gongsuan mboten medal, gong gede mboten medal. Pramila niki mangke ingkang sampun kagungan pengalaman merogram. Napa? Suwantenipun audio e-gamelan menika supados suwantenipun rata. Mungkin mangke dipun share dateng kelas utawi PJ menika saged nyebaraken dateng kanca-kanca sak kelas niku. Oke. Dados intine swara saka e-gamelan iku supados rata wonten program ale ingkang saged ngedalaken swanganipun bass. Supados kendang bem, kempul saged lajeng selentem gongsuan, gong gede menika saged medal. Suwantenipun. Niku. Nggih, kula piyambak nggih mboten paham perkawis program ya apa carane basis sok metu. Mbok menawi mangke Pak Danang utawi kanca-kanca yang sampun leres anggenipun nge-share video ingkang sampun dipun kembalaken dhateng kula menika sampun kathah kanca-kanca sampean ingkang saged program supados gamelan menika suarane rata. Carane rata ya kumang kudu ana audio bass. Sing dipun programare teng mriku. Ngaten nggih. Utahe mboten program audio mbok menawi wonten cara sanes. Mbok menawi sing base menika mboten medal menika suwanten saking HP dipun rekam HP mbok menawi ngaten. Mbok menawi lho nggih kula mboten paham. Nggih. Atur mangke cobi kanca-kanca sing sampun pengalaman nika paring nularaken ilmu dhumateng kanca-kancanipun sing dereng paham ngenani ya apa carane ngratakno suarane saben-saben instrumen dhateng e-gamelan. Niku nggih sepisan niku. Kaping kalih pemahaman titilaras. Saperangan mahasiswa menika dereng paham titilaras lancaran jamu-jamu pelek 6 menika dos bundi pramila wonten tutuk-tutukan utawi napa nggih tabuhan instrumen ingkang lepat. Pramila monggo dipun pahami kemawon titilaras yen tik rotik lutik jitik rotik lutik rotik lutik mote 6 tik mote 4 tik rotik jitik 6. Nggih. Nek perlu dicatat, lajeng dipun lebetaken dhateng aplikasi e-gamelan. Mungkin sing dudukan padha menika demung saron sentem menika dilebokake dhisik beleng wis. Mareng terus kari nambahi bonang, peking, napa instrumen kenong, kempul, gong. Niku. Nggih, kaping kali menika pemahaman ditilaras lancaran jamu-jamu. Lajeng
kata ingkang dating instrumen peking. Instrumen peking mereka kata ingkang dudukane luwih sak dudukan sak wis gong. Sampeyan pahami nggih? Gong menika finish. Gong gede menika finish selesai. Dadi aja nganti ana instrumen instrumen sing dudukane ngluwihi satu ketukan utawa setengah ketukan saking gong gede kala wau. Dadi teng mriki namung nutuk rong-rong baris kan. Niku gong gede niku finish selesai. Instrumen liyane pun ngantos ngluwihi dudukan sakwise dudukan gong gede. Pake mesti rata-rata ditambahi. Panjenengan leres dua kali dobel, nggih. Pake ngono dudukan dobel. Leres. Roro lulu roro lulu jiji roro lulu momo momo papat roro jiji nem sanes jiji nem nem nek nem nem niki luwes sak dudukan nggih lulu momo nem nem momo lulu ro lulu momo nem nem momo pat pat roro jiji nem tek jiji nem mboten jabalin dobeli male jiji nem nem niki makin luwe kecuali niki diulang male terus monggo tapi niki dianggap selesai rampung ya cukup jiji nem ngaten nggih niku pake ngrata-rata kata luwe dudukane luwe sak dudukan. Lajeng gembiang bonang. Ngeten nggih, gembiang bonang menika saged patokan per dua gotra. Saged patokan per sak gotra. Saumpami patokan sak gotra menika menawi tempo-tempo kalem, tempo-tempo lambat saged damel patokan per gotra. Tik ro tik lu tik ro tik lu berarti gembiang telu, gembiang telu, gembiang telu, gembiang telu. Tek ji, tek ro, tek lu, tek ro. Gembiang si loro, gembiang loro. Yeah. Lu mo nemo, gembiang limo, gembiang limo. Pat ro jinem, gembiang loro, gembiang loro, gembiang enem. Neng menawi, menawi tempo menika cepet, mbok menawi dipun damel patokan per dua gotro. Per dua gotro. Nggih. Nek sing lancaran jamu-jamu niki mboten sepinten bermasalah. Sebab rata-rata gotro pertama, gotro kedua menika sami. Nggih. Gotro tiga, gotro empat menika sami. Namung bentane teng baris terakhir. Pat ro jinem. Menawi gotro pat ro menika gotro jupuk per gotro menika nuduk loro, gembiang loro, lajeng dipun lajengaken gembiang enam. Okay. Nek patokane per dua gotra langsung senajan to tiba loro didodok enam. Enam, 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 enam. Monggo mangke mbok menawi wonten napa nggih permainan sing langkung cepet, irama sing cepet, menika saged dipun jagaken. Sementara per gotra mboten masalah sebab tempo utawi irama tasik irama lambat. Niku. Acin apa maling catatan kula nggih. Nggih kendangan lancaran. Kendangan lancaran menika sejatosipun patokane kendangan buka. Kendangan tiba seleh gong suwukan. Kendangan tiba seleh gong gedhe. Lajeng kendangan suwuk. Niki pun-pun mlampah. Pun mlampah. Reh nih menika namung wonten rong baris, baris pertama tiba gong suwukan, baris kedua tiba gong gedhe. Menika kendhane benten, baris pertama kan baris kedua, sele gong suwukan kali sele gong gedhe menika benten. Nggih, yeah, benten. Para mula mangke mbok menawi kanca-kancengan saking SMKI utawi kanca-kancengan sampun nggadhahi pengalaman wonten nabu gamelan, mangke saged nge-share dudukan kendangan buka menika dos pundi,
dudukan kendangan, sele gongsu antar bundi, dudukan kendangan sele gong gede menika sebundi, dudukan kendangan suwuk utawi berhenti menika dos bundi. Nggih, mangke saged dipun tularkan dateng kanca-kanca. Lajeng mangke mbok menawi jangka panjang menika wonten malih tambah kendangan rambatan, rambatan saking teknik gembyang dateng teknik imbal sekar. Apa imbal sekar? Nggih, nek teknik gembyang menika teknike bonang nggih. Bonang bapak, bonang penerus nabuh secara bersama-sama dengan nada yang sama menika teknik gembyang. Bonang bapak, bonang penerus sami istilahnya. Lajeng mangke menawi jangka panjang menika mlebet dateng irama rodok kalem. Bahasa nang kono vokal muncul, irama diperlambat menjadi irama imbal sekar. Imbalan lan sekaran. Imbal menika bonang bapak, bonang penerus menika imbal-imbalan, imbal-imbalan, bergantian, bergantian. Lajeng sekaran menika ngracik. Dadi apa carane unine bonang iso enak? Sekar. Saka tembung kembang. Ana sing ngarani kembangan, ana sing ngarani sekaran. Nggih. Iku. Menika jangka panjang, pun sementara gak usah mikir iku. Tapi suatu saat nek mlebu nang gone imbal sekar, berarti kendangane berubah malih. Ngaten ya. Ngaten. Lajeng kangge gampilaken supados sedaya mahasiswa menika paham dateng aplikasi e-gamelan, kula suwun mangke wonten salah satu galing napa nggih. Kanca mahasiswa ingkang paham dateng Krawitan, tapi paham ding dateng aplikasi e-gamelan menika dijak rembugan, dijak sharing. Supados hasil menika saged sami. Kula kinten mata kuliah sing niki damel e-gamelan niku hasil mesti sama. Sebab nggunakaken aplikasi. Benten malah nek sampean nabuh langsung rasa sampean karo rasa ning kancane kadang beda. Lah niku lho tempo sampun dipun tata kalian aplikasi. Pramila nek anggapan kula hasil perkuliahan iki mangke sama. Nek tetep damel model kados ngeten. Kulo biji apa nih? Biji hasilnya, mboten biji proses. Nek riyen nek cara nabuh gamelan menangkan, wonten biji proses menika wonten. Wonten. Nek nek ngeten iki dal pundi? Kulo namung saged ngertos hasil kemawon. Pramila, ini kewau, tolong dipahami aplikasi gamelan, e-gamelan. Lajeng konsultasi kalian konco-konco yang sampun paham kalian aplikasi e-gamelan. Lajeng mbok menawi wonten konco-konco ingkang paham teknik-teknik nabuh kados kendangan kula wau ingkang paham kan mbok menawi konco saking SMKI kados Mareta, kados Wisnu. Lajeng mbok menawi ingkang pengalaman kados Angel, Angelika, lajeng Sufa, Muhammad Rafi. Mereka kan pun sering kumpul gamelan. Pun sering kumpul gamelan. Mbak Mani sakit dicak koordinasi atau konsultasi. Saat dari pun tugas mereka dipun serahkan datang kulo. Ngaten nggih. Menawi makin betakan catatan saking kulo. Sampun kulo cateti ini wau. Dados kesalahan itu pun kesalahan itu pun sampun kulo cateti. Ini sing kelas A. Kelas A itu mau kulo koreksi KB. Sebab nopo? Kula koreksi nomor 1 ngantos nomor 7 kesalahane padha. Kesalahane padha. Bonang gembyang pertama mesti salah. Mari buka ya, mari buka lumo nemo roji nem nem. Niki gembyang sing sakwise buka niku mesti salah. Mesine kan telu, mbuh kemang diduduk piro gak padha. Absen 1 sampai absen 7, pramilo wis gak tak terusno, kemungkinan besar hasilnya sama. Mbok menawi pun kerundingan dateng kelas, lajeng bener ngene, dilalah yo. Wonten kesalahan di awal niku wau. Ngapunten nggih, cuaca mendung, video tambah suwi tambah peteng nggih.
Dados mangke menawi mbetaken kesalahan-kesalahan sampean, catetan saking kula sampun siap. Kantun nyatet niku sampun kula catet teng kertas iki mawon, dereng kula catet teng HP. Menawi mbetaken kula share dateng PJ, PJ mangke share dateng kanca-kancane. Mendung beteng nggih, kula pungkasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.